Tenang ngono Pak RT, sing santuy. Ih, lah kak kowe beli maling yon mana temen nyulang gunung ke? Kurang ajar kok, jantem kok. Wes Pak RT usah main hakim sendiri, sing sabar, dirampungi apik-apik. Marion ya tanggane dewek. Mungkin lewat kejadian ini Marion bisa berubah. Astagfirullahaladzim. Emosi nyo rasane ke. Tenang ngono Pak RT, sing santuy. Kaya ngono, jare sesama menungsa kudu saling ngelingna. Ya asli bener sing ben. Wes ngono sing hilangaken nah, ora dilangaken banget Marion iki. Nah, Pak RT ngapurane. Mau janji ora kaya maneh. Nyong kepepet lagi ada duit. Ah, tak berani. Tapi aja maneh aja rumane ya. Nek rumane ajur kowe. Wes, alhamdulillah wes nek padha lega ngono. Ya rungokna Yun, esuk meneh usah baleni. Waya bulan puasa kene kak anak-anak wae kowe ki Yun. Mbok delok lho bahasa kowe wis tobat ora ngeweng maning kaya mbiyen. Kowe sing anak buah kok isih bosok, kowe ki ora gelem tobat ki Yun. Kok tobat sih Yun. Ya kasuwun sing wis ngelakan nyong. Ya, Yun padu ya balekna ra tipine Dek Pak RT kak gopel bae. Ya Pak RT. Suwun sing ah. Nah, kamu lebu ah. Wis ayo bubar. Ayo nyoba adus lah meng sawah ngene-ngene Kak. Bener kak rumane. Ora.